Iki mari ini iso maksimal roto iso tetep kembang tuh. Nggih, mboten napa-napa. Lancul ngono. Wis wis lho. Nggih. Harus kekek sih tadi. Nggih, wingi mun didemek dadine kan wah pirsa bapake. Daleme pundi? Kerap ya, Pak. Wologito. Asline? Asline Klaten kula. Klaten. Nggih. Lah kok Klaten wis kebak kok. Tekan Semarang. Lah rezekinya teng Klaten, Oh iya. teng Semarang. Oh iya wis. Nggih. Lek anten sih. Karena lemes ke, daunnya lemes ke. Oh, udah bisa. Niki TK besar aja sudah tahu kelas 9 Nama lengkap Kristianto. Pin bapaknya Almarhumah Tresno Sugianto. Mikir sudah sampai di Pleter, sudah sampai di Awang, aku seminggu kontrol kirimnya ya. Nggih. Minggu mulai berarti Pak? Iya dong. Seminggu yuk, minggu udah minggu ini seminggu. Oke. Langsung ikut. Soalnya harus mari ya di komunitas yang mau kalau Iku dan yang bumbu Pak. Dan suketan tapi melengsih. Mboten. Nggih. Anu mboten ngerti Pak. netral, relax. Nah, maksud ojo gitu kan. Dia terus iki nek aku sering-sering kayak cakaran gini. Kamu tangan iki diputar gini. Ini gini nih. Nah, iki gini cepat sisat. Oh nggih. Kalau mau cepat sisat, cepat mari. Pokoknya sering-sering dicakaran ngono. Nek posisi ucul ngene iki, kowe sering-sering dicakaran ngene cepet mari. Oh nggih. Mak sing prinsip ora apa. Ter iki nek sing jilat iki sing ucul iki mlebu. Ngono. Terus nek posisi war berubah, arep normal meneh. Nek sini to, pengen normal meneh awakmu goyang normal set. Baru iki di anu. Udah ngono ya. Nggih, sampun. Iki seminggu lagi, ora mesti.